Kang Gareng merintahno awakmu karo Pak Gundul iki supayane mengko bengi ngopo bengi kenapa Kang Gareng ngadake tetek kok tetek masih tuk tuk biar ngono Kang Gareng yes piye wae supayane warga ing Karang Kadempel iki ora padha kerinan. Siap Kang Gareng, aku ngono wis biasa ngono kok Kang Gareng. Tentune aku melaksanakan tugas. Iya. Ya sini wae Bagong. Siap Kang Gareng. Kang Gareng ki yo melu seneng. Adine Kang Gareng ki yo senajan tak sawang iki biasane makane wareg, iki dina yo usahane banget gedene. Oleh ngempet rasa lesune. Lah mula saka iku Kang Gareng iku yo duweni rasa bunga. Hei, ngono Kang Gareng. Lah mosok aku ngene wae gawe Kang Gareng bahagia. Ya tentene ngono. Biasane iku kan sithik-sithik sambat lesu, sithik-sithik sambat sego. Lah iki dina kok tak sawang kok Bagong ana perubahane. Ngono Kang Gareng. Aku malu lho Kang Gareng. Hei, ya wis Kang Gareng. Yen ngono aku arep golek Pak Gundul, arep tajak. Hei, apa mau Kang Gareng? Tek. Siap Kang Gareng. Sahur. Ngono Kang Gareng. Ya iya, ya wis Kang Gareng, aku arep budal. Nek ngene iki aku semangat lho Kang Gareng. Ya tentunya kudu semangat, Kang. Iya,